blas nek wong. Cara ning kene wah yo. Cabut enak di kanca blas. Dalan yo sepi. Masuk tenang, pikir keri. Yen kowe gelem tak sayang, aja mbok gawe timbang rasa kakean alasan. Cabut, iya anget, anak kancane kena ngopo. Caranya semua, oke. Andi kanca blas. Iya, urip iki. Hei. Oh, gitu, bro. Oh, di. Biasa, Jalan-jalan. juga ngene sih kentungan. Siap. Hei, iso ngentrung. Enggak bisa. Kowe wae sing ngentrung. Ora iso nyanyi, Bro. Aku sing nyanyi, kowe sing ngentrung. Ambirong. Kuncine gak apal ya, Bro. HP. Oke. Oke. HP enek. Komplit saiki. Oke. Lagune Water Sky. Opo kuwi? Lah kuwi lho, banyu langit dasar jomblo Ramu dengan. Oh iya, aku jomblo. Terus kayak rek. Lho ngene, Bro. Di. Iki wah. Saka kuwi. Ya. Asik. Ramu denganku. Gunung Merapi Purba sing ning Langgran Wonosari Yogyakarta. Aduh kono. Doh pokoke. Janjine Lungane ora Janjine nganti ora suwe pamit esuk lungane ra nganti sore. Janjine ora nganti suwene nganti kapan tak enteni cendol dawet. Wis, Bro, kesel aku. Poso-poso gitaran terus, kesel. Yo kesel aku. Garing. Wis kentrunge salah ngarepine ya, Bro. Oke. Enake ngobrol-ngobrol apa wae nunggu buka. Cerita-cerita nabi apa cerita-cerita apa ngono. Cocok iki. Aku arep takok, Bro. Gak apa, Ndang. Ini kowe iki aku isine arep takok, Bro. Santai. Sini apa lho? Santai. Pas ketemu cewekmu piye? Sini ya lancar. Lancar pol. Oh, pengen gue. Pengen lagu jomblo. Iya. Satu ngono. Atus wis. Sekatan ping 5. Kuwi urung ngene pemisahan. Atusmu ping pisan. 2 kali. Waduh, kurang. Mandi itu ben resik sehari 3 kali. Bersih. Pagi, Siang, Sore. renang pagi sampai sore aja. gue kalian ngoplok-ngoplok. Piye? Enek sing ngarep mbok tengok neneh ora? Aku ndek karo cewekku ya lancar. Caramu dhisik kowe nembak pacarmu ngene lho piye? Ya, iya. Rahasia to, Bro.
bocori sithik-sithik to. Ya aja rahasia dibocorke. Sorry. Kok saiki kok sing guna. Lho, Jaluk marang Gusti Allah. Jomblo terus bukai. Sampai yakin yo ya sadar jomblo. tadi ya. Iya. Ya ngono men maksudnya. Golekno aku wong pinter, Bro. Pinter apa? Aku kenalanku cah pinter, wong pinter, oke. Sing pinter. Oke, pinter ngecat, pinter ngelas, enek neh sing pinter neh, Bro. Apa, Bro? Banget, pinter maido. Maido kancane. Pinter banget. Sing tak maksud yo gak kuwi. Lah opo? Ndang ngomong santai. Santai. Ndang opo? Keluarkan Iki agak rahasia, aja ngasih reti wong. Siyai bahaya ora? ayam ini. Ora bahaya. Iki penting aja ngasih wong. Opo ndang? Ah, goleki wong sing pinter mikatke cewek. Gue pacar. Wong pinter golekne cewek kowe. Iya. Ora, Bro. Kowe nek duwe niatan kaya ngono kuwi. Oh iya. Wis tak lakoni kabeh. Cawe itu tak cedhaki. Ra gelem. Tak beda. Malah dineni. Temboke. Manangan beda. Jalan satu-satunya. Ini. Aku mau guyu gak aku, Bro? Tadi masa lalu itu as guyu we. Ndang piye? Santai wae. Terbuka. Nah, aku ora ngono kuwi, ora ndang sing seneng ya aku cepet lho, Bro. Golekne cewek ku kowe. Enek iki enek wong pinter iso golekne cewek ku kowe. Nggih. Jenengku sing ayu, putih, Oh, Iya. resian, ora kupro, yo. Emeh. gemati, Hmm. setia. Oh, Kone. wis Wis, radio artis kono, Bro. Jalukanmu. Se nek kowe njaluk sing mayu resikan putih kuwi aku duwe kenalan sing iso ngedakne ngono kuwi lah ya apa jenenge guna-guna aku duwe kenalan aku sapa, Bro? Sapa to, Bro? ya sing kena enek nek pengen rono kok tak terke piye Kepinterane wonge kuwi modele piye to, Bro? rahasia iki gak entuk terbuka iki gak entuk jadi awake engko rono ya to ngomong apik-apik terus opo sing mbok jaluk engko ngomongke mari ngono engko wis rampung awake mulih praktekne saiki langsung gas rono wae Ya wis ayo gas Bro. yo to yo gas yo Ayo cepet. Iki piye to? Wis menang Piye to? wae. Bocah, Ini yo bro, Bro. Anwun, Bayan, Anwun, Bayan.
ngomong ndak, Bro. Tunggu sik wae, Nak. Sik ora apa-apa. Berarti Pak Ben lagi tuku apa ngono? Iya. Sik wae. Ngobrolnya apa, Bro? Gak enak Bro. Ngobrolnya apa, Bro? Ayo, sak buka. Oh iya. Kok bengi rene neh. Ora apa-apa. Ya wis yo. Wis yo. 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 Ngobrolnya dandan bagus. Aduh sih. Atau gua bengi ya, Bro? Iya. Oke. Atau gua bengi. Oke. Njaluk sing mlayu resikan putih. Kuwi aku duwe kenalan sing iso ngedakne ngono kuwi lah. Ya apa jenenge guna-guna. Aku duwe kenalan aku. Sapa, Bro? Das. Aja sih. Ambil dipikir 2 kali cerita sih, Bro. Aja langsung kesusurono nih Pak Bayan. Kacau lah lae. Yo, action you. Bun. Tunggu gini sih. Tunggu ya. Oh. Tunggu gini sih. Polimo ya. Ya tak. Ditunggu sih ya. Iya. Seperti cedak. Ini terlalu ngene. Itu sih. Suwe kali, Bro.